Priyayine sampun jinempono ing angin cinandi ing awiyat tapi karyanya selalu abadi dinggo golek sandang pangan karo kanca-kanca seniman. Dadi ngono kuwi ganjarane Pak insyaallah tetep milih selama ada yang memakai karyane gitu. Mbah Narto ngono kae. Wah, jan karyane hebat-hebat luar biasa hanjrah kan ngendi-ngendi. Ora mung ana ing jagating pedalangan, kelenengan yo nganggo karyane Mbah Narto, campur sari mudune tayub jaranan. Ayo. Iya ya Le. Ngono ganjarane banyu mili terus. Oh, ditutuke. Yo. Mau wis diaturake, langgam merengu saiki sing rada gumyak arep mecah sepining suwasana. Wah ya, Sapa le? Baul. Ayo. Oh, semeneng, Mbak. Sepote jo, ya. Selamat pagi wong ayu. Selamat pagi Mas Akbar. Wah. Monggo arep apa? Ngarep ngaturke apa tak borongke Mbak Aulia Pangesti. Ayo, Umpami duet pripun Mas? Monggo kalih. Dek Tio. Oke, Nggih. Ya. Selamat pagi Dek Tio. Selamat pagi Mas Dalang. Iya. Apa ki lagune kira-kira berdua? Ayo. Lagu terbaru ya Mbak Aul. Ya. Wulan Wulangun. Nggih. Ya. Wulan apa? Wulan Wulangun. Ulang Wulangun. Wah. Iki karyane sapa manu Mas Tio? Mas Adif Mahendra. Oh ya. Ya, menceritakan tentang kangen Mas. Oh kangen karo wong ya? Iya. Iya. Kangen. Ayo. Yo. Cobake yo. Tanjake Mas Ris. Yo. Wulan Wulangun. Monggo. Lamun sumanding sang seming jiwa rinajut mring tresno nalika gegem tanganmu mripatmu nyawang mripatku rina wengi luwe ayu dina iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai paham teman-teman yang udah usia 40-an, 60-an, 70. Terima kasih Mbak Aulia Pangesti sing saka Sidoarjo lan Mas Tio. Ayo. Yo saiki sing saka Madiun. Neha Ayu Silvani. Ayo.
Ayo nih ha. Sepoti cok. Ayo.